Oke. Loh, aku aja jadi setan, masa jadi jendasim. Ya di sini. Nah, di sini ya, Mbak. Selamat berbahagia. Kita joget bareng-bareng, Bro. Ya iki lho. Sik to urung. Urung to. Kesuwen. Kedaden tenan duwe omah sing ra berisi. Kebak katresnan, kebak kasih lan sayang. Kejeglong tenan iki. Lah dalah. Aku rak wis kondo. Selamat berbahagia nggih, Mbak. Iya. Ngobrol ra ono entekne tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean kaya lagi kasmaran tenang, laku teko tuwa bebarengan. Di sawang masih Mbak, matur suwun wis ngejeni aku semua iki, wis iso saling kuat-kuatne. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Batal mlakune ning coba bener tenan angine. Saya dewasa ngenteni badai terang, nanging sinau hari ning tengah udan. Ayo tas Mbak jajale, tas alat Sunda. Teng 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 teng, kuwi endi? Tas Mbak kaya cundang kalau Mbak. Loh, kok sing karo mase wayahe. Ngobrol ra ono joget, entekne tengah wengi. Tetes embun sing ngancani. Tak sogok, tak sogok. Aku sampean kaya kasmaran tenang. Kok lali to aku? Aku teko tuwa bebarengan. Matur suwun wis ngejeni aku selama iki, wis iso saling kuat-kuatne. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Batal mlakune ning coba batal tenan angine. Saya dewasa ngenteni badai terang, nanging sinau hari ning tengah udan. Asik, asik. Selamat berbahagia untuk Mbak sinten mau? Mbak Farda. Oh, Mas Farda. Kalian Mbak. Oh, Mbak Farda, Mas Cahyo ya. Iya, iya. Ayo joget Mbak Farda. Satu keri-keri bisa Mbak. Genggam asto supaya nebako menenggung saliro leru bedo angadan. Mugi salawase ngajani setya tulus kuanggo nyampimu beto raga
rambut singan jadi. Ayo Bang. Iya. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenang. Laku teko tuwa bebarengan. Ayo sini. Matur suwun. Wis ngejeni aku sama iki. Wis iso saling ngerti. Kodawa kiyo sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatap lagune ning jenggot tenan angine. Saya dewasa Duar. terang nanging sinau nanti ning tengah udan. Beko roko gede Kresno. Tunggal kangen to Mbak Imet. Kok tunggal kata apa iki jenenge? Ya, apa sinarengan lho saking akeh lagune Mas Deni. Nika Tunggalika. Sinarengan sampai salam untuk kedua mempelai Mbak Farda kali Mas Cahyo. Mugi-mugi tansah sinarengan dumugi kakenine amin Allahumma amin berkah barokah nggih Mbak asale rumah tangga. Mungkin ada request lagi? Tunggaleka. Kalau Tunggaleka ini saya butuh bantuan gimana Mbak? Tunggalika. Jadi spesial untuk kedua mempelai tak gawane sinden loro. Tunggal, apa sih tok Tunggaleka ono apa Mbak? Apa ya kayak negara-negara angin gitu? Jer Basuki mawa beo. Iya. Negara angin. Negara angin. Saya kebayang banget itu toh. Sing lagi ngetren. Mbak HP Mbak. Lagu yang lagi Enggak apa-apa ya Mbak Usumnya saiki kan delok HP lek ora delok HP ki empane kayak kurang gaul gitu loh. Kita kan Gen Z. Ding tak ding tak. Kicau kicau. MBG. Mas Balil ganteng. Asoy. Kayak ono ngono lho Mas ya. Loh, nyapa? Apakah MBG bermasalah dengan Anda? MKB Mas Kayin ganteng. Loh, MKB Mas Kayin apa? Ganteng. Oh MKG toh? MKG Mas Kayin gendeng. Yuk tembangnya ayon-ayon. Apa tadi main jenenge? Apa Mbak? Sek tolak ini apa mau? Negara angin. Negara angin. Angin leku ngetek angin. Angin. Masuk angin. Iya. Spesial untuk Mbak Farda. Oke, siap. Tak tempuh 11 kilometer nyusul awak sing nate janji mulai ning aku sakwise ngrampunge urusanmu. Tak tekake masih ora tau ngalami adem minus siji mosok ra ditemoni tekadku mung pengen ilih tapi saben manegara angin gayo tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan
seindah kembang tulip ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora sudi ngancani jangan susahmu Shallallahu ala Nabi Muhammad. Kisah kebayang-bayang, kisah dadi kenangan, bekas samburan bulanmu, wangine isih ning atiku, isih tak kangeni, isih tak tunggoni. Bisa terus tangisi isih tak kangeni, isih tak tunggoni kenangan sing wingi mapur dhuwur melayang-layang terbang di atas awan ingin melepas rindu sayang Dhuwur angin tenan lho, Cok. terpisah benua negara angin gayung tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan wonten seindah kembang tulip ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora sudi ngancani jangan susahmu asik asik Asli ning dhuwur angin lho, Cok iki. kebayang-bayang isih dadi kenangan bekas samburan tuanmu wangine isih ning atiku isih tak tunggoni isih tak kaneni isih terus tak tangisi Penak tenan. Isih tak tangisi, isih tak tunggoni kenangan sing wingi mapur dhuwur melayang-layang terbang di atas awan Dhuwur tenan. ingin melepas rindu sayang kepisah benua negara angin gayung tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko
susah